sedina ora enak mangan sawengi beli bisa turu. Mamaku kardam serang mamaku suhendek di matur kesu. Mikirilah kuning badan siji susah ngati. Hari gendug gageng elinga mumpung ning dunya. Mamaku karbol mimikuti sesam kuning ngaturaken matur kesu mamaku karbol matur kesu. Sumelewir angin ning waktu tengah gawe nggugah perasaan ati insun kang lagi sepi. Bayangan selalu kemutan lawan sang kekasih hati. Duh Kang Mas camping garang ingin disampean aneh Mamaku endi sesam kuning ngaturaken matur kesun mimi kudong yang ngeding sing mirangaken Kang Mas camping garing. Kang Mas ya menea Kang Mas kurupane sampean kaya wong bingung. Coba menea Kang Mas marka Kang Mas. Mamaku kardam sing jogede, mamaku suhendi sing bayari. Sungguh ora disangka, ora diduga. Ternyata Kang Mas camping garing anak ning hadepanane insun Suciati. Kang Mas apa sih Ayu? tulung Kang Mas raut wajah sampean hadepaken maring diri insun Suciati Kang Mas. Mamaku junti nyuat mamaku karbol dewek sareng mimikuti ae kedi sing ditembangi. Tulung sampean aja berpaling kelawan dirine insun Suciati Kang Mas. Kang Mas ku isin suci ati. Isin Apakah demen suci ati kelawan wujuding kakang sing kaya Kang Mas senajan wujudnya sampean mangkonon tapi kulane tetep cinta karo sampean Kang. sing bener suci ati. Mas Kudin oke putri nang kasih losari brebes kang paling emang dewi. Suciati ini seneng yen sampean parkan ananing
Digere kula Kang Mas. Kang Mas ku isin wujude ku kaya kene. Canting jaling ku. Dia apa Kang Mas? Najan wujude sampeyan ora pada kelawan bebaturan, tapi suci hati cinta ning sampeyan Kang Mas. Aja ngomong ning lambe suci hati. Apakah benar suci hati? Mas Udino kiput saking losari Brebes sareng Mas Edi Jeki mimiku ukur mamaku sing ditembangi. Kakang beli kaya mau wujude suci hati. Isin wirang yen ketemu kelawan suci hati. Maka je ika suci hati temenan ning ketek lanang. Kang Mas, sampean dikena cirik hati. Ora peduli apa jari omongan ning batur. Yen suci hati duweni demenan sawijining satu hewan. Mama Sigit Tias keding Mama Sigit Tias sareng Kang Lurah atos sing duwe puturan. Percaya kelawan kakang Canting Garing. Tapi kakangku rasa watir ing sajroning atine kakang. Batir Kang Mas. Singaran cinta iku diukur kelawan ning rupa, bahkan ning segi penampilan. Tapi kakang iku kaya kene suci. Kang Mas, Iya, najan wujude sampeyan mengkono tapi kulane tetep tresna ning sampeyan. Mamaku limbangan mamaku rasidi serang Basudira minangkane kang ditembangi. diisin kelawan kakang. Kula beli izin karo Sumpah maning waktu bisa diputar kembali. Kakang nyesel apa sing diperbuat kelawan kakang. Kang Mas, Iya suci. camping kari sampean beli kena menyesali apa sing wis terjadi. Mungkin suratan takdir antara kula karo sampean. Tetap setia kelawan kakang Canting Garing. Sareng Azril buah melon madu Azril buah melon madu sareng Mas Jebra mamaku Swendi Kayak Najan sampean mengesore satuan ketek, tapi wujud lan rupane sampean nyatane manusia. memang sing aran segapa kawis dadi buburku ibarataken angel diwalikaken Yai. Cuman percaya pangeran sing luwih adil apa sing dadi hikmah ning sajroning karma diterima kelawan sanubarining kakang Canting Garing. mamaku rasidi mamaku limbangan serang Bos Sudira Bos Udang Dewi Pamasegit Tias mamaku Endi mimiku dong yong keding mamaku mukarbol mimiku mutinga sing mirangaku. Temenan li isin lamun mengko bebarengan mlaku kelawan kakang Canting Garing. Kang Mas, kula kan wis ngomong
Kula wis siap tek dadapi apa sing terjadi, najan cemohan lan cacian paribasane kula tek terima. Watire akeh wong lanang sing bagus, wong lanang sing lebih ganteng. Suciati Tapi nyatane kula tresna ning sampean bae Kang Mas. aja dideleng ning wujude ning kakang ya. Bagian ning wujude kaya kene. Iya. Ya deke kakangku pada kaya manusia. Iya ta Kang Mas. Ku Kang Mas. Sing mantak kula dadi kemutan. Najan sampean ora pada karo batur, tapi batine sampean setulus hati tresna kelawan dirine Suciati Kang Mas. Lamun bener kaya konon Suciati. Kaya ngapa? Ucapan pangandikaning Suciati. Kakang Canting Garing bakal tak sumpingaken Suciati. Bukti kakang Kang Mas. Cintane kula cuman kanggo sampean siji Kang Mas. Benjang lamun rumah tangga aja gawe gampang cemburu ning atining kakang ya Suciati. Ora bakal kula cemburu Kang Mas. Sumpingaken ya Suciati. Kang Mas. Sebuayang rong buaya rasa seneng bunga sing langka padanya. Bahagia yen wis ketemu kelawan Suciati. Mas. Pun yakin rasane milik kula karo
maksude sira gampang kanggo bos Wiramandana Den Anom Sule Sruk ngomongan sampeyan nih kedemen sapa coba kan jaki ngomongan terus terang karo kula no wong ayu aja lo gampang cemburu aja lo keburu nafsu seduru senok lane ora percaya kakange wani disumpah arep ngomong sumpah apa gelem busung segede kelapa ya mas ya ya rasanya indah mong pisah pengen selalu bebarengan selawase karo sampean kan mas sing bener sih yai cinta memang anugerah ya yai kan mas tulung sampean beli kena adu-adu karo kula kan mas aja khawatir yai kula selalu rindu kan mas ora bakal nyalira ora bakal nganti ning wong lanang bahkan ning wong wadon sejen awakmu aja nganti jingkem yai aja bohong kan sumpah yai yakin aja suwe-suwe duka kang kulane perlu mangkat suwe duka kang kulane melu kakang ora suwe nok yen ketemu wong kakang kan ngerti maksude sira gampang